Iya Pak. Makidul ora dituroni lho ya. Enggak disebut Dimas. Marah rampune ya Rene. Ya nek janji. Nyapa beras mati. Mbah. Berarti Ora nek wonge mari yo. Biasane anyata banyak nenek tontonan. Kapan? Pinane rekat kene kromo. Ngendi sih? Ana mauliran. Wah. Ora tak nonton lebih. Saiki ngrajine ya apa janganan? Senganan kambek anu. Tiga kamu. Kuta. Wah, ket ampal. Wis metu ampal lho. wes kok banyak suka. Ndiknya enek laron kok Pak pisan. Anyata dinane golek entuk golek. Nyata ning. Empal. Anget lho, enak anget-anget no. Niku. Kene diselesai ditalene dene. Ora kena di. Dicari di ini orang tinggi. Berarti kok kena no, Bek. Masakku amoh yo. Amah. Lek sing lor kuwi lancar men yo. Sing lor ya rada amah dandani. Lho Mas. Iku wis ya. Sanggon. Lancar ombe to, Bek. Bisa adem. Terus anget. Nah, adem-adem gak enak kok. Apa? Gerimis ya? Rada gremes. Terus? Apa? Ya apa sama? Ngantuk ya? Nyantai. Ya wasal ya udan. Tak wasal ya, Bek? Ya ini. Udan kok. Oke. Kene dhewe anak wonten. Ya, wes wasal ya, Bek? Bek wasal ya. Nah, lho, Bek. Enak gerye. Enak gerye. Diseno yo. Ya wes nek Bek wasal. Lep, bawanan. Parena Bek saya mah. Terus apa? Podo pisang ke mau. Wes ya, dadah. Ya. Hujan. Yang ulang. Santai, trading lagi kau trading lagi.